jenenge macan lembak yang. Macan lembak iki koyo kucing hutan ngono lho. Lugu-lugu apa kuwi iki? Kamu. Aku seceklan pentung iki lho. Nek anakan tak tutuke kok. Paling ni inceng tok eneng ngopo ngono lho. Kuwi nang mlebu omah ngono lho. Pagi-pagi aku itu bangun tidur ceritanya guys. Aku ke belakang rumah ini. Baru ke belakang ada suara grosok gawedi gitu. Apa kira-kira lari ke sana loh. Grosok gitu guys. Aku jadi penasaran gitu. Padahal tak lihat-lihat gak ada apa-apa. Tapi kadang ada sesuatu yang besar sekali kayak lari gitu loh. Soalnya di sini rimbun banget aku mau ke sana-sana. Lihat. Kayak ada suara grosok lari gitu loh, guys. Disukat ya, Yang? Enggak, grosok koyo ono mblayu ngono loh, Yang. Cekel to, nyapu sampean malah tunal-tunal ae kono. Cekel ngamuk ayo yo nek anu nek apa ono gedhi dimplok nek aku. Lah ora kono. Tak aku penasaran ya, Yang. Tak iwasi rono ke. Yo kok koyo gek nek apa-apa lho. Tok. Eneng ya? Mbok grusuk-grusuk ngono lho, mlayu rono kok iso gedhi kaya nano. Pas nyedit ngene kok salune jeblok, Pak. Arep maju ngono aku. Piye? Kok kuwi nang anu apa ki jenenge? Macan lembak, Yang. Kok wedi karo aku to. Macan lembak iki kaya kucing hutan kuwi lho. Kene apa, Yang? Lugu-lugu apa kuwi iki? Coba ngombaki astagfirullahalazim. Iya. Lah, mangan ning kono enek tenan aku krungu kok rok ngono kok. Pokoke aku langsung mengguri kuwi ning koyo jeranda-jeranda koyo mblayu ngono lho maksud e. Ngono ya. Heeh. Kecil kono-kono, Yang. Lho. Olahmu. Aku seceklan pentung lho. Nek anakan tak tutuke kok. Paling kuku. Inceng tok eneng ngopo ngono lho. Kuwi nang mlebu omah ngono lho. Tutuk mlebu omah ora enak. Nggih. Maksud e, Yang? Nggih. Oh. Ora enak. Kenek tenan e? Aku khawatir ku nang terus roro nyelontu ngono apa ngono. Gedange piring iki padha uwah, Yang. Lho, kuwi wong kula gedhi. Aku ki arep panik to. Iya. Padha uwah gedange. Kowe nyapa untul-untul ning kono iki? Iki ki arep tak anu ben aja menek gedang lho. Penasaran aku guys, anggir gung tak iwasi apa anu aku penasaran modelnya soalnya gerusuk kuno ya kayak banter loh, Yang, ngamuk ya gue gerutok kuno ya aku udah mulai loh kok wotel yang ini malian loh ya gitu loh malah kok wotel yang ini kok. Aku suwi ora mengguri kene soalnya, Yang. Efek. Our hearts beat through the city streets. We began to feel. Awas lho, nek enek ula engko. Ora ketok apa kuwi padahal. Nenek ula mbah lho. Rusuk. Guru kono lho, koyo mblayu ngono lho dikne modele. Kono paling sor gedang kae paling. Bener lho, guys. Tadi aku baru saja keluar toh. Baru dari dalam rumah keluar ke sini kayak ada sesuatu yang melayu rono. Guru. Kayak lari gitu loh. Mosok ana apa iki jenenge macan lembak gitu yang paling. Paling ta. Jenenge ngono iki kayak macan lembak. Temok ora, Yang? Temok. Aku rono-rono yo mosok wani yo ora wani aku, Yang. Apa melayu rono-rono.
gak wani lo. Tak delok rono-rono kumpetel yang ngono ya. Oga di sepatu bot ya. Sepatu sing kok hansip ngene iki lho. Tuku to. Gak nemokno, guys. Padahal aku penasaran tenan. Gak yuru-yuru rono tapi gak temu. Ngingu wedhus yang ku yang. Wedhus kayak ndi kok. Mau tak cencange nek kono ku lak. Nek kono yo kacau malah. Wis. Wis yang wis. Ayo nang di rumah. Gak nemokno, guys. Mbah apa sing grutuk-grutuk mang penasaran aku asine. Tapi tak golek umut-umutan rono-rono ora temu. Rono-rono tak golek keliling-keliling ngono. Ora ketemu. Bikin penasaran ae mbah apa. Wis guys ya, vlog pagi ini. Kaget aku. Metu ke omah grutuk-grutuk.